Sorry, baru mereka. Ya. Ready? Action. Seng, tanggal ke satu mesti disuapin. Orang apa pun kok tak potongnya dewe. Ready? Ready? Oke yo. Setengah badan. Siap-siap. Oke. Senyumnya yang merona. Enggak sing ding kene bagian kena anare iku. Ndek kene tok, iki kene tok. Langsung, langsung. Langsung ae kesenangkulan ae ya. Yo. Ya tokmu nyerah sebelah yo. Rono. Oh. Eh, kurang lo. Bapak dorong. Nang. Sudah. Berapa harganya? Ya kan, ya dong. Kok cuma senang apa-apa. Karena ini kan jadi ya enggak apa-apa. Nunggu nanti aja gitu ya. Saya tuh menerima gitu ya. Korok. Aku pasal. Latihan kamu langsung jajan. Nah, sing iki ngene, tekane sarang. Ngaleh tra. Ngene wae ngene. Itu diono ki. Engko ngono ki ngapa aku pas syuting, Pak? Oh, aku pas lagi ngerekam. Lah, untuk kok gak pacan iku, Pak. Ya Allah, melas temen sih aku nyawangi bocah kuwi. Kayak Pinocchio. Wes. Wes ah. Jalan lo, Aviera, gondole. Enggak masalah gondole hilang maksudku. Pas syuting mau jonjeng mau melihat. Nunggu. Masa? Udah emas maksudku ki aku wis ngomong tole gondole hilang ora masalah. Aku kan tapi ya aku jonjeng. Enggak bisa. Terus akhirnya piye jole mas? Nengka. Nanti gimana enggak mencet. Kira-kira masalah tadi nanti. Ora masalah hilang. Lah ini toh. Apa aku pulang? Ini. Ah. Ini mana mati kelas mung gaib. Enggak tadi kok. Oh. Jangan aku dobel aja. Moro. Yo kan kuning kudu duwe. Yo sing kembali lah. Bo, balik gendange. Ayo toh. Wes toh. Lha ora ngomong. Ngomong action. Aku wis kadung ngene. Lha mbetmu nyapa? Tak kira metu nyanyi ne. Ayo ndang. Siji, loro, action. Kok nganu ke ayang-ayange ketutupan, Dek? Yo. Bo. Kene rusuh kuwi. Iya, iki mau pas sujud. Udah dah. Enggak kesuting kok bisa. Yo. Yo.
Ora oleh. Iya oleh dhek ora ngono. Wis njegege sa. Dhek sing anu ah. Dhek gak pedean nah maksudnya wis dono. Enggak, ngene lho. Dhek dhewe seharusnya oke lah. Aku lagi dijunjung, seharusnya ngono. Lemes paling enggak iki. Dhek dalam hatine aku lemu. Wedi. Bener. Waduh, wedi penting kok lemes wis fokus karo ora gendung ngene-ngene ya wis ngene ya wis kon dirotono gak dirotono. Wis iku tanggungane sing misor. Ndelok. Ya wis ndelok ngene. Iku dorong nyong. Sorry gak rata sih. Mama main ke atas. Mama. Mama udah bilang kakimu udah lecet. Entem ben guys, sendal. Yo ono pisan-pisan guys sendal dhuwur, sendal wedok. Belum tahu ya. Koleksi saya banyak banget. Aku malah pinginnya orang gak iki, sing lincit. Tapi aku malah dilek mal. Wah, iki engko lek mangan ora ya aku nyosor malian. Eh, foto bareng sih. Hajar. Iki suci apa suci? Wes. Meha, terus itu emang langsung rangkul ke Meha. Langsung musik cepat bang. Jauh. Wes. Tan sih. Yo, wes iku mang. Sik, iku mang to kakak ona kawon, sampe nyanyi ora kawon ona. Yo. Nyekel gak ning tangan. Asline rada ngene tapi dhek koyo ning wit dhek. Ya, ambek ngene-ngene. Yo, terus Bang Isan guyu mbek nyawang sampean. Nek sampean ning burine dhek iku pun ning kemarane dhek pun Bang Isan guyu. Yo. Yo atus. Yo. Anggap aja setan jalan. Yo. Wes lah. Pot. Sok iso. Se. Yo. Oh ya cina. Terus dia mengguyur. Kiri dia mati. Telat. Kita maju mundur. Kalau ke sini enggak mundur, Laila. Ya apa?